Pak, bu, iki dolah po, kok rame men. Hei, lapo iki? Bapak mbak ibu lagi ngejak tikus. Wis kono lho, dolan sik. Ya tikuse gedhe apa cilik, Pak? Engko nek kecekel tak doi engko. Wis kono lho, dolan sik. Oke. Pak, bu, kok sweman? Shhh, aja banter-banter. Tikuse emangnya durung kecekel toh, bu? Nyoh, jajan sih tebas permen. Engko, permennya leh mengemut naik gung tak. Aja balik sih ya. Oke. Lagi apa olahraga siang kok diganggu weh. Anakmu itu.